benten kalian adat saben. Kok beda piye to yo? Nggih. Adat sabenipun anggenipun ngagem busana menika mboten kados ngaten. Wonten menapa to? Ngene lho, Yung, aku tak cerita sithik karo kowe yo, Yung. Dino iki aku seneng banget kok, Biyung. Kowe rak ngerti, Kang Mas Wiratmoyo sedih lo maneh arep dadi manten. Oh, menika to nggih. Ya iso. Lah mulane saka kuwi wiwit dino iki aku kepengin banget mangerteni mergo kowe iki ning kene wis dituwake. Nggih. Yo to wis duweni bojo. Aku pengin weruh besok yen to wis ana kakung sing mengku marang aku, anggonku leladi kepiye yo, Yung? Nggih, kedahipun panjenengan menika tresna dhateng kakung. Tresna kersanipun ingkang kakung menika menapa panjenengan tansah ngladosi. Sampun ngantos damel kuciwa. Lah kula niku ndek bojo mung gawe gelo wae pateni sisan kok. Lha apa kowe iki ora tresna karo bojomu kok mbok pateni? Kula niki jane nggih tresna. Lah ning wong nyatane ditresnani malah ngadi-adi mah kula pateni sisan mawon dadi kula seneng malah wis ora ndhe bojo. Mangke menawi panjenengan sampun kados kula. Kedahipun menika lho Mimi lan Mintuna ning dindi runtang-runtung. Nggih. Nganti tuwa ya yo yo. Mula saka kuwi yo aku yo arepe kandha. Yen to aku wis kelakon dadi temanten karo Kang Mas Wiratmoyo, sing kunresnani Kang Mas Wiratmoyo ora tida-tida. Sak utuhe bakal tak paringke Kang Mas Wiratmoyo katresnanku. Terus pundi? Ya ngono. Besok yen to aku wis dhaup, ya to, mesti wae rak ya runtang-runtung wong loro kaya sing mbok kandhake kuwi. Aku yen tresna ora bakal tida-tida. Kabeh bakal tak pasahne karo Kang Mas Wiratmoyo. Sinten? Aku to, Yung. Piye to, kowe iki mau jarene ngerti yen to Kang Mas Wiratmoyo sedelok meneh arep dhaup. Lah nggih, berarti dados temanten. Lah ya kuwi. Engko nek to aku wis kelakon dadi garwane, aku ora kaya kowe, Yung. Kok terus arep dipateni iki piye wong jenenge tresna lho. Mangke rumiyin Ndara Putri. Piye? Kok guyon piye to, Yung? Jenengan kalau mau yang dados mantan menika kalau mau sinten? Kang Mas Wiratmoyo karo Sri Uning. Iya ta? Wis pas to, wong sing kakung ya bagus, sing putri aku rak ya ora elek-elek banget to yo. Mboten janipun pas lanang karo wadon menika dedaupan menika sampun limrah. Kaya ngono. Ning menapa mboten lepat? Lupute nggon ngendi? Panjenengan menapa mboten mireng menapa saestu panjenengan menika senengane kok malah ening ngopo to? Ndara Putri. Heeh. Panjenengan menika saestu dereng ngertos to? Ngerti apa to yang coba ndang kondo? Ndang kondo. Ning aja sing marakne aku susah lho yo. Dino iki aku lagi seneng mergane. Nanging mangke menawi kula menika matur sak nyatanipun, panjenengan sampun gelo lho. Ora, aku ora bakal gelo. Nggih. Eneng apa? Gusti Wiratmoyo menika dedaupanipun menika mboten kalih panjenengan. Panjenengan iki senengane ya kok piye to? Wong sing ditresnani Kang Mas Wiratmoyo ki aku kok ya mesti wae daupe karo aku to, Yung. Tresna menika ora antarane kadang karo kadang. Panjenengan kalian Gusti Wiratmoyo menika ora kakang adi. Kuwi rak sak ngertimu. Sak tenane aku rak dudu kadange Kang Mas Wiratmoyo. Lah yen to Kang Mas Wiratmoyo arep daup ora karo aku terus arep karo sapa lho, Yung? Dereng ngertos to panjenengan? Nyun pangapunten lho nggih menawi kula matur lepat nyun pangapunten. Gusti Wiratmoyo menika dedaupanipun kalian Kusuma Dewi Kumala Retna. Piye? Menika saestu menapa panjenengan menika dereng ngertos? Ora. Aku ora percaya karo kowe, Yung. Kula menika malah mesakaken panjenengan lho Ndara Sri Uning. Kang Mas Wiratmoyo tresnane karo aku yo. Ora tresna karo wanita liya, Biyong. Kowe aja gawe susah rasane atiku. Kala wau kula sampun matur. Menawi kula matur wenae wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Mriku ingkang saestunipun ngaten. Ora. Aku ora percaya sak kabehan dawuhmu. Aku luwih percaya karo katresnanku, Biyong. Malah tak jaluk
kowe yen to guyon mbok yo aja kaya ngono to yo. Ndara Putri, saestu kula menika malah mesakaken dateng panjenengan, ae panjenengan menggalih ke mangon dateng Gusti Wiratmaya, mangke kedadosanipun mboten sae lho Ndara Putri. Ndara Sri Uning, Gusti Wiratmaya. Kala wau kula sampun matur. Menawi sampun panjenengan midhangetaken dateng pangandikan, panjenengan sampun muwun, sampun nangis. Aku yen ora krungu dhewe saka Kang Mas Wiratmaya, aku ora percaya yo. Kang Mas Wiratmaya dhewe karo Sri Uning ora karo wanita liya yo. Lajeng kula badhe matur kados pundi. Menika sejatosipun kados ngaten kula malah mesakaken panjenengan. Nai mangke panjenengan mung penggalih dateng Gusti Wiratmaya. Sampun Tondoro, menawi pancen menika sanes jodoh panjenengan, ya panjenengan kedahipun sampun pasrah kemawon. Nanging mangke menawi sedaya menika dados jodoh panjenengan, sedaya menika dipun pasrahaken wonten kersanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Yo kene rasane kaya ngene yo. Duweni katresnan we ora bisa tak duweni. Apa luput lan kleruku yo. Sampun Ndara Putri. Apa ora patut yen to aku sesandingan karo wong sing tak tresnani. Menawi kula menika janji kula ora patut duweni katresnan yo. Lajeng kados pundi malih nyatanipun kados nyaten. Menika rembak menika sampun dados antaranipun tiyang sepuh kalian tiyang sepuh dados dados pundi malih menapa badhe panjenengan tansah boten pitados dhateng pangandikan kula. Aku rumangsa bingung. Kabeh kadhamu mung kaya ora. Aku ora percaya karo kowe piye kula menika ing saben dintenipun kula namung caket kalian panjenengan. Kula mboten badhe turu. Sri Uning. Eneng ngopo? Kok aneh. Aneh Sri Uning. Saben-saben yen aku ning Taman Sari ketemu karo sliramu mesti wae kok papa kake esemu kok gapyuk kok rangkul ning bareng iki kok ora. Neng tak sawang sajak kowe lagi nangis. Neng ngopo to? Penjelingan iki jane tok-tok ora ngerti. Apa pancen mung arep gawe bebingunge rasane atiku, Kang Mas? Ngosek to. Kok gawe bebingung kuwi sing mbok karepno kepiye? Penjelingan wis ngapusi karo aku. Ngapusi? Sri Uning, selawase urip wiwit aku urip bebarengan karo kowe wiwit cilik nganti dewasa nganti saiki sepisan wae durung nate aku ngapusi karo kowe ning gene apa kowe kandhane aku ngapusi karo kowe njenengan wis mentolo karo aku, Kang Mas. Sri Uning, katresnan sing panjenengan ngenti kakake mung lames. Panjenengan ora bisa tresnani aku. Wiwit sepisan aku wis matur karo panjenengan yen to aku ki mung anake sak wangsa pati. Aku ora patut sesandingan karo panjenengan. Nanging apa? Panjenengan ngendika yen to tresno kuwi ora didasari kanthi pangkat lan derajat. Panjenengan bakal nampa aku sak wutuhe. Kasunyatane, Kang Mas.
panjenengan malah harepe rapi karo Kang Mbok Kumala Retno. Panjenengan malah harap ninggalke Sri Uneng, Kang Mas. Sri Uneng. Nek nggon tresno lahir batin, aku tresno karo kowe. Nganti nalika semono aku sumpah nek ora kelakon urip bebarengan karo kowe, tapi laur matiku kakrocok gawan sak negara. Apa isih kurang percaya marang sumpahku kuwi? Menawi to panjenengan saestu tresno kalian kula, kenging menapa panjenengan boten matur wonten ngersanipun Kanjeng Rama? Kenging menapa panjenengan malah kersa dipun dhawuhaken, Kang Mas? Sri Uneng. Sakit manah kula, Kang Mas Wiratmaya. Sing gedhe pangapuramu. Mbok menawa pancen kabarku wis keprungu, kowe wis ngerti. Nek sedelok meneh, aku bakal dhawuhan karo Kumala Retno. Ning semono wae Sri Uneng. Kabeh mawon ora saka karepku. Aku mung mundi dawuh saka kersane Kanjeng Rama. Tenane aku ya ora tresno. Aku ora tresno karo Kumala Retno. Sri Uneng. Tresnaku mung karo kowe. Lahir batin. Aku ora bisa pisah karo kowe. Ning ya kepiye meneh? Kabeh mau mergo kahanan. Romo paring dawuh yen aku arep dawuhke karo Kumala Retno. Babar pisan ora kandha karo aku. Mongko dina kendhinge pirang anten wis ditetepake. Saiki coba rasakno. Coba pikiran Sri Uneng. Nek wong tuwa karo wong tuwa sepadha rembugan. Dina dawuh penganten wis ditemtokke. Terus aku kudu piye? Umpama aku badal dawuh. Wirang apa Kanjeng Rama lan Ibu? Terus sesambungane kekadangan. Bojo negara lan Tuban terus kepiye? Perkawis tresno kula kalian panjenengan cekap semanten kemawon. Sri Uneng. Kula boten saged, Kang Mas. Panjenengan kula aturi mituhu menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Rama. Sri Uneng. Kula ikhlas lahir batin panjenengan saged dedhaupan kalian Kang Mbok Kumala Retno. Arepa kepiye wae aku ora bisa pisah karo kowe Sri Uneng. Mboten kan. Tresnaku mung sawiji karo kowe. Mboten. Kula nyuwun kanthi sanget kalian panjenengan. Monggo. Kersa panjenengan dhawuh kalian Kang Mbok Kumala Retno. Kula tak terima momong putra panjenengan Kang Mas. Sri Uneng. Kok ngono Sri Uneng? Tekaku ning Taman Sari kuwi aku mung kepengin kedadian sing bakal tak lakoni. Ono sing gondeli. Pancen bener, aku bakal dawuh karo wanita liya. Ning sak ora-orane umpama kowe gondeli mesti wae aku bakal nyabarake nggonku dedhaupan karo Kumala Retno senajan to ing mengkone aku kudu wani lan badal dawuhe wong tuwa ning bareng tekan kene nek pancen kowe njurungke kenapa mau kowe nutuh marang aku. Neng bareng kedadian kaya ngene kowe njurungke supaya aku dahup karo Kumala Retno. Sri Uneng. Ya.
nek pancen kono karepmu. Ya. Ora apa-apa. Tak lakonane. Ning ya kuwi. Mengko umpama ana nganten sepasar bubar. Kowe aja nyalahke aku. Yang temen tuh ana ing Taman Sari. Nggih, nembe kemawon gegojekan kalian kadang kula pun Sri Unik. Inggih paring dawuh. Dawuh tinimbalan Rama. Wong menawa Rama ki mau marang kakang. Kepengin yo ora muntah. Romo mekaten leres ramane. Ora ketang musak limah caos sesulang. Jalaran sedilo meneh putraku bakal mungkasi dijakane mekaten iki. Kersawi menika Kanjeng Enggal. Menawi panjenengan menika badhe ngersakaken Pringgojo Negara. Ing mangkipun mboten lingkungan atman pun tiap kesepuh monggo to ing kadang pun seriuning ko dipun kanti ing benza anyawang wong padrapi negara lak ngaten inggi ing silamoran anggoti tidak memiliki yang mungkin ing mengkuni selirang tak terhati Injing isto akan dawuh Romo. Eji. Ki, kepareng njun pamit. Ubo rampe badhe. Menapa kok ibu nanging katonipun ibu nyawang karo kanjeng Sri Rama mau kok kaya rada susah ngono lho.
Ibu, sing kepiye? Panjenengan lak mangertosi menawi to Kang Mas Wiratmoyo menika kadang ingkang kula tresnani. Menawi to ing mangkenipun Kang Mas Wiratmoyo sampun anggadhahi garwa, tartamtu Kang Mas Wiratmoyo rak boten asring saged kalian kula to Ibu. Oh, kaya iji. Monggo ibu. Rasa